maju ana plagan kerubut wadyabala gandra bacingah para setan para iblis masa urung dadya sakitan buktekno yen bisa gawe ringking dewa iya aduh wush wush aku kate ngamuk aku temen aku ngamuk aku aja anak sing gandoli aku temen aku kate ngamuk aku lesu tapi ya lah ngamuk lek wareg iku banter lek lesu waduh maju tagak maju tagak maju alelepa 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 dewaning pangarep lho pangarep ya maju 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 legane wis sing ati-ati perang prajuritan seri 1 ABCD
Dobrok. Dobrok. Wes. Dobrok. Dobrok. Aduh. Wes. Oh, aduh. Iya. Aduh. Bos. Bidak motomu. Maju, maju. Waduh. Maju, maju. Wow. Rutin adoh saka Jombang Utara karo adimu ngadeg semari mangan. Lek panggunge secukup Dewi ngadeg pisan disawang Wisnu awak. Sore diwenehi ngremo wedok, ngremo lanang. Wis kuno wae. Para dewa dina semengko tak keplak nganggo srampat, tak tobrok gawe Ali Markasan. Wah.
Kali markasan yo. Hei, dorong. Bayaran wis. Dorong bayaran wis mesti longgo ngadeg maneh. Ya. Nah. Lho, yang ngono dibayari sore ya mesti ngene. Tak didetong. Wis digoyang ini manganmu boleh dadi wareg. Milontana milontaning lumaresma angging rata kalong gentong mas malelo suku kanan tirna peng suku kanan tina pengan kadeng neki mangko dhisik belasah para gandruwa ora ana sing menang mungsuh para dewa gak ngono sedek dayane dewa garas tepiro ayo yen wis Gandharwa sada maya maju ana ora repat kepanasan maju legane atiku tak kemah-kemah tak untal malang tak elek tak lepeh tak elek tak lepeh Gandharwa Sadamaya seneng kita kepat kudu bali aja gawe kapitunan ana ing kene nyatane Wayu Cayaning Rat kuwi dudu cadanganing Gandharawa nanging cadanganing titah Mayapada petetaning dewa para putra Pandhawa Gigrek pangandikamu kaya bisa ngelogok-ngok aku ayo legane atiku
maju bebarengan para dewa dina samengko tak orat arite kayangan tak jur tak wolak-wali ing kayangan Suralaya aja mung dewa sawiji sak leksa bakal tak beyuki batang sak leksa maju kaning atiku yen pancen kaya mangkono ayo kepat bebarengan aja mung sawiji maju bebarengan kesiku marang dewa bakal tak kothok ana ndut maniluka tak ndut ana kawah candra dimuku omonganmu sombong kaya bisa ngletak wesi gligenan kaya bisa ndilat wesi sing diobong-abang maju leganing ati ketail dadi memangsaku lutah ludira kothok ana kawah candra dimuku mati dening aku tak harap dhewe Aduh, aduh, mbok. Dewa mung saipet wae. Waduh, kaya-kaya. Ora ngira, ora nyono. Tangane mung sak damen pungkasane diobat-obat kaya kitiran, keplakno ana ndasku. Waduh. Munyer-munyer perepet rasane. Wong lanang kabeh tak elingno. Yen durung ae kaya-kaya Lek durung ae kaya gak serantan kon niku. Wah ngeruh tok ngono ae wasbaya. Lah wong kelangan mung sak sendok wae kok dadak sak ceret dengkul kaya kothekan. Waduh. Waduh.
Ya yen kaya ngono. Antin dewa ing dalem sawetara. Pangemuke Gandruwa Sadameya nglamat dadi ajur mumur Suralaya. Onco Bramantya. Woi! Wah! Wah! Lek ngajak ngetan-ngetano. Sing semangat golek pasaran ya. Bapak lah diarani ngenong ini tekor dan sebagainya bapak. Sabar. Arek-arek semangat tanggal 10 ana kelampisan Tejo Mojo Agung. Tanggal 11 ana desa Mojolegi Sawo Kutorejo. Tanggal 12 nontok wayang.
Jrewalan boncang galan naga nawang deneng manis Sang Ripati manjing cinemarum ayo korat karit ambyar para dewa ora ana swiji kang bisa ngembat kasudibyan kaprawiraning para gandharwa para setan para iblis kang njaluk wahyu cahyaning rat prasasat kaya nyeleh jabang bayi pinggir watonan waton ketir-ketir kuatir ratuning rat nyawa sekalir sang hyang jagat pratingkah ya sang manik moyo dasar kawontenaning Sang Girinata sawijining dewa kawiwitan saka Kanjeng Sudermanira kakung Sang Hyang Tunggal anggoning mesu raga mesu salira mesu sukma kelawan rasa temetes ana Sang Hyang Adibudya Gautama Sang Hyang Bathara Guru kagungan kasudibyan kaparawiran kang pinunjul. Sang Bathara Guru ngedalaken aji-aji mantranira sinebut Aji Narantaka. Wah. Ibarat kekuatan kang dudu agenging Narantaka. Nekakake Bayu Samudra nekakake sendung rewut magenturan mawalian prasasat bumi kaya dikebur langit kaya ditiung peteng dadat lelimunan andhadasaken gara-gara ingkang kagiri-giri obahe gunung pragempa jagat wetan ngakak jagat kidul kaya dibandul jagat kulon kaya diyun jagat lor kaya miring jepok wah kakuwataning Aji Narantaka ngebyak saking para Gandharwa Raja Bali Sadamaya saknalika kabarengan kumbaling retna dumilageni kang kaya sindung riwut magemuran campuring angin campuring geni para Gandharwa padha keplayu keplantrang-plantrang mayu siapat kuping bali menyang rajanira ana tapeling jagat wetan
Kakang Temburu kakang wis padhang kakang. Nggih sampun padhang. Sampun padhang mboten wonten ingkang ngridu kayangan Suralaya nun. Yen kaya mangkono ayo padha bali mlebu ana ing sajroning bali Marcu Kundha mangke. Juning meru mangkaru loyo Kagalima putra priya daya turna Pancasila dasar negara utama Patut
wonten ing madyaning repat kepanasan sisih kidul ana sesotya kang linggar saka embanan diarani para putra Pandhawa mersudi ing raing kautaman napakake sukma napak naraga napakake rasa gedhe panyuwunaning tumraping para dewa awit kandhaning para pujangga linangkung ing negari Ngamarta Pandhawa badhe nampa wujuding wahyu cahyaning rat nanging ngangge sarana meper raga nesu ketekatan ngendhalekake panca indriyane panca limandriya pangangen-angen pamikir anggone ngendhalekake dewangi mertapa poso 40 dina ora ndahar sawernaing dedaharan amung toya pethak kanggo anelesi gurun ira nyata tandha tasik cedhak nyata tandha tasik pinaringan sugeng kaya wis meh tutuk tapaning para putra Pandhawa Abimanyu Raden Gatotkaca tuwin Raden Antarja tapaning para putra andadosaken gara-gara magiri-giri obahe gunung Pragempa kacaing ka ing Suralaya dewa-dewa rumangsa kepanasan awit saka pokal gawening para Pandhawa kang mertapa kacarita ing mriku kagiat ana ing bali Marcu Kundamanik angutus ingkang ngreksa Kawah Candra Dimuka Sang Hyang Yama ya Sang Hyang Yama Dipati kaporeh balekake para putra Pandhawa yen ora gelem bali ora kersa wangsul dhateng Mayapada arsa binandrut ana Kawah Candra Dimuka wah lawan kali kangkung wekasan langit jalan isine wolo wong wang lan kikire tapak ing gontul anglayang manuk meber ngungkule langit kaget kewus kang kulian sang berkawan den
senaya katonira sang sinumta kacarita kananing sang para putra Pandhawa anggening mengsuraga napakake sukma napakake raga napakake rasa pamrih bisa tentrem atine tentrem penggalih awit arsa sumiwi mengayun ana ngarsaning yang padha winenang saranane ati tentrem sayat saranane tutuk jinem amung ungel sabdaning batin kocak Jala Lindri kagiating para Jalandhara ngutus Sang Hyang Bathara Yama nggugur njograkna para putra Pandhawa kekuatan jagat paring rejeki masih putra saya karya Rama-Rama warakadah para putra Pandhawa panas li ana Suralaya anggonmu mesu raga mesu jiwa mreksu rasa tapamu tanpa guna talwisa sida nampa ora nampa le anak-anakku titah maya padha kebat baliya saka kene awit sing kok suwun jeneng ulun Sang Hyang Bathara Yama wis mangweruhi ulun njaluk wayu mangka dewa ora ana dina iki ngedukna wayu ora ana kebat bali aja gawe panase kayangan Suralaya kene wani mati pangrum-ruming werang wani sadaka cuman dene ngeblataken sang juru betah ngeblataken sang juru pateksa pukulun lepat dosanipun menapa pukulun titah pujangkara anggen kula mesu raga mesu jiwa mesu rasa kapingin kasinyungan wahyu cahyang ningrat ingkang badhe mandhap pukulun warakadah dina samengko ora ana wahyu kang mudhun ora ana ature Deng Rama Manik Maya ora ana wahyu kang mudhun ana kepat kepanasan kepat baliya menyang Mayapada
Kukulun, kula mboten badhe wangsul dhateng Mayapada. Kula mboten badhe wangsul dhateng Mayapada. Kula mboten badhe wangsul dhateng Mayapada. Abimanyu Gatotkaca Antarja. Ladalah. Tobil anake kadal. Ora gelem bali apa jeneng anak ulun. Lila tak kothok ana ndut maniluka. Tiang dikothok wonten ndut maniluka menika lak tiang luput, tiang ingkang dosa. Lepatipun napa? Titapu jangkara nglampahi mertapa, nglampahi mesuraga napakake sukmarasa kelawan raga. Menika dosanipun menapa pukul anak ulun. Aja gawe greget abang kupingku kaya kembang wara-waribang. Kepat ora gelem bali takum ana kawah Candra Timuka. Jaya Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Lha apa Kakang? Ngriko kok keplayu-playu. Mandeka, Kakang. Aja kuwatir, aja wedi, pisang geni sing bakal nolong. Gak layak. Mripat kok tridilen ae. Apa tandane mripat tridilen iki? Loh, ana sing rasan-rasan. Lah ceduten kok nisore lambe ku tandha apa iki? Gak layak. Aku longgo jenek, longgo jenek tak tentrem no batinku, tak tentrem no pengangen-angenku.
Nanging kok iso ora bisa tentrem. Malah ambek aku kaya sumedhot, kaya angel, kaya antep. Tandha apa? Mula aku metu saka kayangan Nargadahana ninggalna kandheng ibu. Wah, durung suwe. Dadak sak teleramen ana sumorot cayane kadang-kadang tuwa, Kakang Angka Wijaya, Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca. Ya wis anggeni adikku. Ya wis anggeni, ya wis anggeni. Ana apa, Kakang? Aku critanana, ana apa? Ngene lho wis anggeni. Ature pepunden kandhengwa ing Ndarawati dina samengko iku Dewa bakal ngedunno Wahyu Cayaningrat. Iya kaya mangkono. Awit Wahyu iku cadanganing para putra Pandhawa, Kakang Antarja sing bakal oleh. Iya kaya mangkono. Lah mula saka iku bebarengan aku meru ngreksa Kakang Antarja melu napakna Sukmaraga lan rasa ana ing kene. Oh iya. Pancen bener. Ora bakal nemu riyaya yen ora wani nglakoni poso. Lah rika poso pirang dina? Umpama iki mau ora kejugrak genep pas aku 40 dina. Oh, iya. Lah iku apa aku sing seneng. Lamun sipating para taruna gegulang marang kawruh, gelem ngreksa badan saliranya, gelem nglakoni mertapa saora-orane tirakatan. Lah ing kono bakal landhep sajroning bebatine. Ibarat soco permono soco paningal permono ati bening ana ing sajroning ati. Iya. Matur nuwun kadang-kadang kutuwa para Pandhawa gelem gegulang marang kawruh ngudi marang kautaman. Syukur menawa kaya mangkono. Lah banjur sing dadi pitakone Wisanggeni, kok nganti aku kedodot atiku mrene mang ana apa sak temene iku? Wisanggeni, aku mertapa gorong genep 40 dina kejugrak sing jograk tapaning Angka Wijaya. Panjenenganing Sang Hyang Pukulun Bathara Yama awit merga kayangan rumangsa panas, merga Pandhawa mertapa iki mula aku digusak dikongkon sumingkir saka kene. Yen ora gelem sumingkir bakal dilebokno paukuman, dikothok ana naraka jahanam, dikothok ana ndut meni luka. Oh. Bathara Yama sing duwe kuncine neraka. Ya. Padahal kunci neraka iku aksarane 19. Bismillah iki tungen kabeh 19. Duduk Dewa 19 iki apa? Dadi dewa sing jaga kuncine neraka iku malaikat Sumaya. Cateten. Lah, mangkane aku tanggapan ana nggone Maja Sulur masih sampe 2030 regane pancet 19. Wis ping pira, Dang? 2004, 2005, 2006 pancet 19 juta. Engko sampai 2030 pancet 19. Ya mergo sing duwe gawe gak wani ninggal kuncine neraka mau. Bismillah lapal bismillah iku kabeh 19. Tandani gak ngandel ya. Oh. Lah ya. Yen pancen kaya ngono Bathara Yama kaya ngono. Ya entenono kene. Bathara Yama kok adigang-adigong adiguna kemengsun. Ayo yen wani usiren Wisanggeni koton ana neraka jahanam.
Nggara kobong aku. Wong aku lahir tutuk geni ya. Wong arek-arek lek nyumete tak fuh ngene. Rokoke moro kuwi. Pisang geni e. Wong pisang aduh goblok. Ayo. Bathara Yama papaken. Pisang geni wae aja atik macem-macem mriko engko tak nyet kon nggo. Apa iku tempe ayo. Tempe ya. Ayo maju gane ngatiku. Aja ngalih kakak entenono ana kene. Dorong lulus, saronamu jek kurang iki. Ya. Mangkane lek dikon teko awan nang eling lah. Kene iki pakare penyiaran. Wadah, gurung terus sing saronan pinjal. Lalung. Wadah dadah ya. Cek ngono ae. Seneng atiku. Ya mergo keliru iku boleh gak ono sing ngantuk. Umpama bener ngantuk iku. Kok gampang saronane ngenong karo merementos. Nah nek saronane angel, ya delok Andrian gak wani ngantuk. Ngantuk ora tak potong 100 kon. Ya. Ya, krek. Eyang Bathara Yama. Kok apik rikra, Eyang? Sapa iki? Panggling rupane aja panggling suarane sor meja ana ulane wis dadi jamak lumrah biasae. Wis anggene. Iya, aku wis anggene.